Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsane jajaran sertane bawana. Ayo, iki nata mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana nampa krasana. Weh, adalah persis. Aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana semane jajaran sekitar bawana iblis sanad bodho jajaran. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jawa. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong Bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Werkudara malah gawe kaget sak penggering Koko Prabu iki sowan Ngabyantara Panakawan Petruk kelawan Bagong. Ana wigati apa? Ora kaki timbal ana. Wigatine apa Panakawan padha sowan? Ya pancen sowane becik bar kakangku kudu nglungguhi Bawa Laksana. Nah yen sowane Petruk apa dene Bagong bakal gawe geger dielingake yen to iki nek kedaton. Iya Dimas. Prayoga nunggonmu lungguh. Yo wis ora kurang prayoga. Panakawan Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing Lodoni dumawahing Tawang Tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula mun jatur ngesuk Maduka Sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung Panakawan. Mila kiranging tata krami, kiranging munggah uga kula nyuwun pangapunten. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma tansah pinayanganing kawidadan niring Sambikala. Iya Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok umepe klambi. Riwiteno panas kono terus. Iya. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Sinuwun mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawindadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sapenake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula nadyan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning Panakawan, ora sapenamu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho, Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk.
Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing resik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku iki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti? Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun. Piye Bagong? Nyun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datulaya. Arep wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem ngandani ya wis. Ora usah ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den? Petro Podolarjo sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pengantenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Podolarjo. Pengastunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Petro Bagong. Non. Raharjo sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Kok ora buka singgihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuran tambah bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur Maduka Sanata. Iya Petro ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suninga sinuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus ketap-ketip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku iki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gede. Kan ora-orane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu dingluhne lak percele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur, bapak niku sakit. Oh, kula mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana wiku winasis sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Klimasada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Kowe ngerti Mr. Bean barang auto TV waduh wis tuku TV wis karo Kasidi apa Kasidi player VCD kok Kasidi senen ilikmu kowe kok profesor di kaset kuwi
Heeh, apik Cidi. Heeh. Apik terus. Wah, tanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Wos. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersani Gusti Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon cekaos gampil mawon sedyanipun Petruk dinten iki sabibaring masiwakan Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka kula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun Bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa selaminipun kula labuh-labet dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes menapa ta sababipun kula matur mekaten hembanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel kula anggep nek Pandhawa nika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petruk wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang ruga nggih lha yo bendina yo nangis teng omah niku bapak wis kaya kunarpa wis ora iso apa-apa bebuang nggih teng kasur nguyuh nggih teng kasur bapakmu nggih kula sing ngresiki kalih kula ora tau gelem wingi dek pas kira ana aku lho Tru ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe kowe anak sing kebangetan kok Gong lho sinuwun terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel Petruk dalem aja ngluputke aku ya Petruk lah pripun yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana lho sebabe napa mura gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5 Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Nekula kok kurang siji bendaramu Sedewa ora ana kok mboten wonten Petruk tak ketak sirahmu kok kaget aku yen ngapunten ae kaget kula iki yo kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun Gong Ndara Sedewa ora ana lho le nyareke jam pira ora paham cah iki tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan ora ana ning Pasewakan lho nanti iki lagi arep tak rembug le wah jan iki kok dadi kanane ha iki nang nganti ora genep 5 Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel bapak mati lho Tru ha iya kanane kaya ngono piye iki sik ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma mula aku matur karo kowe aku kandha karo sira aja ngluputke aku lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku lho kok ngluputke sapa Petruk nggih sing nundung bendaramu Sedewa apa bendaramu Jodipati Ndara Werkudara iya Petruk sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati bendaramu ora sarujuk tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati
Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara ing Amarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus Klimasada aja nganti lunga saka negara Ngamarta Petra. Ngoten to? Iya Petra. Ngapa itu? Menengo. Mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Petra piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe Ora manut karo aku. apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejek-kejek. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene tak omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Klimasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. heeh. Monggo nek ra ana siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Watis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu ya, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Klimasada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane Wani karo Sinuwun Ndara Werkudara. terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah iya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak mbutuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, anakku ki goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. oke. Rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men ketok Greget ora. maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekane mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara, kok ngerti aku? Siramu nutupi kok. Ngono luwih cethok. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petra
kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu kan. Ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Pancen bapak war nesu araku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa, Tru? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampenamu dhewe tau une-uneke. Tru? Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane perut sing Dwaraka. Wis lak mecicil bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung Sinuwun Ndrawati durung adoh, terus doya ya Tru yo. Yo, bekakang nang dalan yo ora apa-apa kok yo. Manus manik jajalan surtane baune iblis lanak. Ratu diancam karo batur-batur harga ngopo Pak? Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Mlayune nek ndi ya, Gong? Aku ya ora ngerti. Aku ade kok klipat lunga. Ayo Kanang men. Ketok gayenge. Oh, gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndrawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titianing Sinuwun Ndrawati iki kreta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki. Oh. Ayo kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki, Tru. Ha, iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute. Ya. Hati-hati lho, Gong. Udu kok, Tru. Udu. Wong gawa bata. Ah mesti kok ya. Wah, wis. Ning mesti ketok ora ada, Tru. Wong aku ki mau kaya sliringan kok ning Amarta. Ha iya. Piye Gong? Sik, Tru. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Dilek ana sik.
Apa, Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Yo. Ora ketemu ya, Tru? Aku dhewe ya bingung lah, aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho apa? Gembos Asmara. Gubuk. Wah, du gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, ning Gubuk Asmara ki ora nggo gembos. Oh. Caedan ora. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye ya, Gong? Ambo. Ana ning Darawati wae yo. Jujuk Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinum Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Lima Sada, mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Modar ya? Heeh. Mulih wae po. Weh, mulih kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye yo. Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah iku sarwaripun ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamus Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye yo. Ora ngrekasa to? Heeh. Wah, jana angel ya, Kong. Angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh kisor, ngumbek kualat tuh. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon karo Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget Gong kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong ki aja sombuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Raca karo Kakang Turja. Waduh. Kakang Raca Kakang Turja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca, Antarja, Petruk, Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adikku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Seto sabar to. Aku kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sikik ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh.
Nah terus ngene bae. Kowe nek perang karo Kakang Garwaca wani ra? Mbok mudar nek wani. Hari kono ku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sira kula dikluthuk. Mudar kula. Nek Bagong musuh Garwaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garwaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya mudar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene bae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garwaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae, gah rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Garwaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngamet tambegan. Oke ngapa Gong? Ngampet tambekan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentuh sak bis mambu kabeh. Nggo namun ae. Sak bis mambu kabeh iki nggo namun. Niat pancen tak uja ya kan. Wis ngampet tambekan nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis gaya ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene, nggih. Tunggu dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa karo aku. Yo. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Garwaca tenguk dhuwur. Kakang Garwaca. Apa kok dadak jeblok bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak ndara werku ndara ora sades to. Gah aku. Kakang Garwaca gadangipun Kakang Dimas Antasena apa kan? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Suarane dicethake ora didokke sithik. Wah.
Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pangapunten Kamas, nyuwun pangapunten. Kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Antarja rasah melu omong. Iya Dimas. Rasa omong, ora bakal omong Dimas. Kene demes wae. Iki engko ana Antarja karo kanca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas, ku lho ora iku Dimas. Ngono ya Kakang Antarja. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Yo, untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya Dimas. Kurdo sroma bangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ngong ira wang-wang gugu karepe Dimas Anasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garuca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kulit telik Mangindrajala. Ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti aku. Ya, gampang to. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kowe kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu. Kurang pergaulan. Iya Dimas jengkulmu mlocot kuwi. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep ngopo kowe iki ora? Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Oh, harus niatmu pancen mengarep sampe naik dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaenggo nek wong loro kaenggo do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak.
kula didandani Baladewa niki men Werkudara men modar ha aku dandani Werkudara Werkudara teko wah ana sing padha rupa karo aku bres aku Baladewa ora wangun aku Baladewa wangun aku parsane jajaran sertane bawana ayo iki nata Mandura Prabu Baladewa sapa sing wani karo nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jayatra nampa krasana weh adalah persis aku cocok Petruk sing dadi Baladewa waduh entuk dukungan ayo coba kowe coba to ana semane jajaran sekitar bawana iblis sanad bodho jajaran iki Prabu Baladewa lah bablasan to Baladewa Baladewa kowe mau muni piye Baladewa wah ketrucut kuwi Baladewa wani pituwasi ora iso aku sing dadi Baladewa kula Baladewa nggih yo Bagong bapak berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean onto sino ya pokoke dadi bapakku sementara siap ning yo ngenteni dhisik ngono nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng dinteni dhisik ngene ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu lah kowe tak dandani lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu kula pripun lho wani gelute padha-padha Baladewa kok waduh masalah iki nek riko nggawa Kyai Nenggala truk kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok nindakne kekuatan lahir batin dadi kowe ya digdaya atus nek Ndara Werkudara nesu amen tandangi sing dadi Werkudara kula dikai kekuatan ya kekuatane diwek Petruk kok wis entek aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki ayo nyatane ngono kok ora apa-apa Petruk kandhong bolong Bagong kowe menyang ndi wah dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Darawati aja lakon dosa ponangan Baladewa bontot anak krincong sikilmu lha nika wis bunga-bunga nika wis bunga-bunga ayo kowe kedo ngampet ambekan kedo dadi ayo kowe ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njowo mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke perkudarane ra dadi nih ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso ya semua. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambekan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik Kas. Wah. Gedhe iki sithik, cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku, Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Truk. Wis kono do rembugan. Awara mles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, entasane ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Ah iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya.
Aku wis samapta ing ganti sawiko ing diri. Ora munggah medun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeki angel. Mesti medun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Eling sadar kowe sandang ampur Kudara lho ora ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Pono kawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora kricong sikat blokane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing modho rupa karo aku. Jare tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing arep iki iblise Petro iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petro ora ganti ujube greten kula jeblok sewu. Tandangi legane ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topenge. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodimati. Bojone pira? Bojoku ana telu. Waduh. Wah, duwer.
Bareng pun Kakang Prapto negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung dadiane. Ayo aku. Aku yo. Iya. Koko Prabu. Wah, tulisane. Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trimo aku ngatasi Rata Mandura Prabu Balatir kembali karo menungso jajalanat. Setyaki, kathahipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu, kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano, Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. aja ngawur aku Baladewa. Aku mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu. Nggih. Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu lajeng ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece ana. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa geraji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawenane sang Raja Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Pun samenika ngaten mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, Lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai kadhaipun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men mutar sisan. Coba bisa Kresna. Ben aku ben mutar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkulmu atos ku. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono ki cara ngendi to? Dara, Nggih. sabar ya Yayi. Wah, gaisen karo kere. Wah, diece dino karo bujuting batul ketibal.
ora salin cuwek kok Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi meleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dijepit sak enake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang mitiraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan niku kula anggap Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna Jata banjing banjiladan. Kono to amban siladan aku ngono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya Werkudara mengko aku adil Dimas. Iya Kresna Piye apa meneh? aku titip salam dinggo Arimbi. Wah wis to kowe iki marai nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis satu ladeni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, su. Ngandel ora Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis, ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayu. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Wah. Kapok ora kowe ketrujut ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngarep gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Masa ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadongke. Lho, piye kuwi? Wah, sangkleru le salen. Petro iki randangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, nek ngono ki ra mau setan to lak tenan. Dadi Petro karo Bagong mirami-mirami rata Mandura. Inggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika temtu wonten ing kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae karo kesengsalane awake dhewe. Ya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragile jenenge sapa?
Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh ya. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku iki le goblok ki eling-eling ki lho. Lho jenenge ora. Sapa? Putrane Ndara Werkudara. Kok isih keneng wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara. Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena sike. Inggih, lajeng keparingipun Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring gawe mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ketaman pegebluk bisane waluya ning Remata Majati jadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Limasada mbok asta tumuli Si Adi kondur marang negara Ndorowati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh iki karepe piye? Lho. Mun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki ora estu. Si Adi aja gawe-gawe lho. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Timbalan mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Koko Prabu, nggih. Apan kawula saestu Koko Prabu Ndorowati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah ku karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangindra Jala. Ana durak mongke yen nyidra pustaka Jamus Nyambyan Limasada ing membo Yayi Prabu Ndorowati. Lho. Menawi ngaten pustaka Jamus Limasada sampun loncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yayi Prabu Ndorowati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yayi. Weh lah dalah. Gugu karepe dhewe lah kok dadi kaya ngono kanan negara Ngamarta Werkudara. Nggih. Kok Si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga. Yo. Weh lah. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Bu, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora we? Bandani ngeyel ya gong. Heeh. Kong ki aja sok grusah-grusuh, piyantu menika ampun ngantos terus gunakake netra walaka ning gunakake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan mergo sakniki nek nganti ora nganggunake Permana Jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis lah dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih. Kisane wayu ning dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalimu di pustaka Jamus Limasada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Wis lah dalah. Piye Antasena? Ngene wae Lek, anu Pakde. Sampeyan rawuh ning Karakadempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar. Nek pustaka Jamus Limasada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming 4. Sawetara iki ora sakabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Ngamarta.
Karo sapa? Karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucruk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus pokoke Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara utawa apa kuwi jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun ngoten mawon, dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwa Darmakusuma kaliyan Ndara kula Ndara Sedewa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5 mun di Pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara, nggih, melu aku. Wah, ora sah alasan. Iya. Arjuna kantinen ngestukake dawuh. Yai Ajin perlu babarno pisan mbok kanthi rawuh ning Karang Kadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestukake dawuh. Lah aku piye Kresna? Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beta Pustaka Jamus Lima Sada menika sampun kecepeng, Koko Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Ku tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo, bali ya Traya. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen ya Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu kancanana. Ngestukaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pak Di ayo tak derekake Pak Di. Iya, ayo Werkudara. Yo, Kresna.